apa iki? Wong ninggali dhuwit nggo apa iki? Ge uang akeh arep nggo apa iki? Kok iki dhuwit sapa? Gek dhuwit sapa to, Bel? Dhuwit ndi? Aduh, ngapra yo dhuwit singgahanku arepe tak nggih tuku. Aduh. Ya, kuwi dhuwitku singgahno sik ya. Kuwi mau sen kuwi arep tak nggih tuku pakan manuk. Manuk endi sing arep wong pakan? Manuk sita kudu mantek. Kowe manukku ndi mek kuwi to Mbah Bel. Yo bene to, kudu gering kudu mantek ya jenenge manuk karek sita ya dipakan to ya. Oke, kuwi mau lek ku nyinggahne 100 buncul pira kowe mau. Tenan arep gitu pakan manuk. Kanune mang itu ku apem. Tenan bebek. Oh, malah apem. Wis ora doyan apem. Nganu, manuke iki. Kowe iki panggah curiga karo apem ora. Ndi kene? Duwe ndi? Oh iya. Tangi tuku pakan manuk tenan. Wis nang omah ora arek tuku apem. Apeme pahit, ora enak, gosong. Nang omah bali sik. Bali. Nganti nang omah. Diunyek bathuke. Aja nakal. Ora lek ngompol, ora lek letong, ya. Kok aja lara to kok. Nek kon yang lara sing ngopeni aku sapa? Sing ngopeni yo demit. Sing ngopeni sapa ya sing ngopeni aku. Intrane wis jatake lara. Terus aku nek lara iki yo ora enek sing ngopeni lho, Bel. Ini ajane kok golekne apem ngono yo ndang mari. Kok apem meneh to kongkong? Lah piye ndrano apem iki penyemangat lho, Bel. Maksudnya iki apem goreng lho, masamu apem apa? Lara ngene iki wis ora mikir apem ngono kuwi. Heeh. Iki ana wong lara lekas turu ya wis mok gugah. Jak omong. Aku ya sedih kong, potu karet ae. Masane opo to Bel karet. Kok ya karet to ya aja karet to ya. Timbane karet mending tuku wedhus wedok ae lho. Nang wedhus. Rame mesakne kok ya karet. Terus piye? Mlicet. Wes aja ngomongne apem. Aku lho, ini emang masak apa? Jangan jagung. Jagung. Ya jagung. Sopan santun. Si sop-sopan kuwi iki jemek apa ora segone? Jemek. Jemek kaya kae. Wis tak sarapan sik. Heeh, sarapan aku. Apa ora iso sarapan kok? Nyawang segone jemek. Oh, alas jangane kek bening rasane anyep, ora ngalor ora ngidul jane ora mau kakek uyah apa piye to Pak. Awake uyah to kakek uyah. Apa cangkemku sing pahit yo. Paling ana sama-sama semen pahit. Wong mangan jangan rasane awak gering. Enggak penak blas. Arepe suntik wedi karo jarum, ora suntik awake gegesi. Penake dikapani yo, Bel. Auto. Aku lek berobat sing tak wedeni yo jarum lho. Padahal aku lho lek nyuntik ngono kae nganu yo nyapa guyu. Wis tau suntik kok piye? Wis ora iso aplekenya semono. Enggak apa. Enggak pengen. Malah hanyes piye to? Teplek. Aku lara malah mau jaguyon. Teplek apa? Kok ngene iki lho apa? Aplekenya sedangdung. Aku iki kena tipes. Terus sidane lek mahi slametane sewone baju kuwi mau tukokne apa? Jeruk. Liyane jeruk ra gelem iki. Enggak demen wong ya demen. Aku timbang jeruk luwung apem. Apem neh. Laine pangga apem. Ora mrugi dhewe aku nggih dhewe wong. Aku milik mah. Tuku dhisik, gawe dhewe. Tuku apeme sapa? Tuku karo ning tuku. Gawe dhewe, aku gawe dhewe. Iso ya apeme gawe dhewe. Apeme sepiro oleh gawe.
Omongnya apa duwi yo gede-gede. Aku lara majak guyon. Aku pengen tuku apa duwi omongnya apa gede-gede ngono lho, Mbak. Dah nih sepiro gedine. Iya lho. Kok lara jak guyon ta yo. Dadi komedian ini iki gering barang banget jak guyon. Enak wong lara dikira guyonan. Ya Allah, ya Rabbi, jan pil-pil jan. Ki awake dhewe gak enek sing kerja penake dhewe usaha apa ya, Kong? Lah yo Bel. Awake dhewe ki usaha apa? Usaha sembarang ki butuhne modal. Sedangkan awake dhewe ya ora duwe modal, modal madul. Ngene Bel, usaha dodolan pring. Ora sakulak. Ngawur ae dol pring modale gedhi lho, Kong. Jare sapa? Ora modal Bel, bakul pring ki. Bakul pring ki pringkas-pringis ku lho turut pinggir dalan. Berarti kowok. Ora kowok neng petuk. Lah petok karo kowok padha. Yo ora padha. Tunggal mbok siji bapak Bel. Yo padha kentuke. Petuk kowok kentuk. Akhir-akhirnya bar dodol pring awake dhewe cekel Pak Purnomo. Diuntingi digawa nang porong kono. Omong apa kemu jan iki? Sisi. Ya omong kok, omong apa kemu. Kemu piuk-piuk kaya dirimu lek omong kaya wong kemu. Wis ora usah gering-gering macak guyone. Tak turune aku. Trene ya keluarga petuk.